Mbok ampun kaya ngoten ta Dewate. Mentak. Mentak. Tak kandhani mung rupamu. Kula diduduki Antasena kon nembang. Oh, kula ketiban watune ya kok melu nembang iki jan. Ku karepe dhewe ra. Mentak. Mentak. Ana wong tuwa-tuwa kok do ora ngerti isin. Tak kandhani. Man, sampeyan iku wong gerang lho. Nyanyi turut dalan sak penake dhewe. Mangrupamu aku ora iso meneng dur. Anggere meneng dibandem mangrupamu ange sini. Ah, tur sakana lho wonten dawuh. Kowe maju ya Cah Bagus. Maju Antasena Patenana. Mentak mong. Wis karo gek maju terus sasana. Musuhe Antasena pateni. Mentok. Wis pokoke wong telu mangon mentok kabeh. Oh, Ndrawasi watune wis digdaya lho. Ing atase ming dibandem sing didhawuhi Paman Pati Sengkuni kok kula sampean ya melu. Ora. Gugu karepe dhewe ora mentok. Oh, pancen yo edan Antasena ki yo pinter tenan kok. Watu dijo pajapu kok aku anggere ketiban watu kok iso mentak-mentak. Lah nggih, kula yo gumun kok. Kula kok yo iso dadi ketiban watu kok yo iso mentak-mentak. Mangrupam. Oh, nek ora ngados tekoso segor kosone mboten adoh. Bandem saya banter. Aku yo gumun lah kok dadi digdaya temen. Mangrupam ayo ngono tekatone. Oh, iki nek ora ndelek rekoso ngrekoso ora mboten ndelek soalé. Munya. Oh, manus maning jajanan sekretaning bawana. Iblis lalat.